Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun, nuwun, nuwun kawula nuwun. Amit pasang aliman tapik, mugi tinebihna siku dendaning Gusti Kang Maha Agung. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillah fala mudhillalahu wa man yudlil fala hadiyalah. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Katur panjenenganipun para pepunden ingkang tansah kinabekten, katur panjenenganipun para sesepuh, pinisepuh, langkung-langkung katur panjenenganipun para haji sepuh ingkang tansah hamestuti pepayunging kautaman ingkang pantes pinundi. Katur panjenenganipun alim ulama, pandita, santri, kiai ingkang rinten kelawan dalu tansah sumanding kitab suci wahyu ilahi pinangka dados kiblating panembah ingkang tansah kawula bekteni. Katur panjenenganipun para priyagung, pujangga pujangganing negari, satriya satriyaning negari, pangemban-pangembating praja ingkang dados pandom pandaming kadang kawula dasih ingkang kawula hormati. Semanten ugi katur panjenenganipun Bapak Mujadi Ahmad Mudakir, Ibu Romdiah sakeluarga nun injih kadang besan panjenenganipun Bapak Hadi Suyatno, Ibu Erda Lusniati sekeluarga ingkang tansah kawula hormati ugi. Boten katalumben katur panjenenganipun kadang muda werda utama, muda-mudi ing dukuh windan mriki ingkang tansah guyub rukun bagya mulya ingkang tansah kawula tresnani. Murwakani atur sepindah monggo kita aturaken raos puja dalasan puji syukur kita wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring dumateng kita pinten-pinten kenikmatan, taufik, hidayah sarta inayahipun katitik wonten kawedangan rati enjang siang menika kita saged nyempataken nglonggaraken wedal ing saperlu hanetepi menapa ingkang dados atur dawuh sarta undanganipun panjenenganipun Bapak Mujadi Ahmad Mudakir sekalian Ibu Rondiah sekeluarga kanthi rahayu sedayanipun. Sholawat sarta salam kita aturaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita tenggo-tanggo syafaatipun wonten ing alam donya dumugi dinten piwales samangke. Nun injih kula pinangka caraka sulih sarira saking panjenenganipun Bapak Hadi Suyatno, Ibu Erda Lusniati dalasan sakeluarga kula wangsa sanak kadang tanggi pamritran saking dukuh Juruk RT Gangsal RW 8 Kelurahan Juruk Kecamatan Mojosongo Kabupaten Boyolali nun injih wewengkon Karisidenan Surakarta Hadiningrat ing saperlu matur dumateng panjenenganipun Bapak Haji
Agus Purwono pinangka duta sulih salira saking panjenenganipun Bapa Mujadi Ahmad Mudakir sekalian Ibu Rondiah ingkang tansah kawula hormati. Sepindah panjenenganipun Bapa Hadi Suyatno Ibu Erda Lusniati sekeluarga boten kuwawa matur piyambak awit aurat keadelaken saking lati. Lumantar kawula pinangka sulih saliranipun angaturaken salam taklim katur panjenenganipun Bapa Mujadi Ahmad Mudakir sekalian Ibu. Lumantar panjenenganipun Bapa Haji Agus Purwono kanthi wasilah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ing salajengipun wonten dinten Minggu Kliwon Surya kaping 12 wulan 6 Warsanya 2026 menika panjenenganipun Bapa Mujadi Ahmad Mudakir Ibu Rondiah sekeluarga ngaturi dawuh dumateng panjenenganipun Bapa Hadi Suyatno Ibu Erda Lusniati dalasan keluarga supados hanglarapaken sekar cepaka wonten ing pidalemipun Bapa Mujadi Ahmad Mudakir sekeluarga. Nun inggih lumantar kawula panjenenganipun sekar sepaka sesule kula aturaken kawula pasrahaken panjenenganipun anak Mas Bagus pengantin jalu panjenenganipun anak Mas Imade Rostam Panjaitan bin Mujadi Ahmad Mudakir Ibu Rondiah ugi anak Mas Ayu Afia Cahaya Irianti binti Hadi Suyatno Ibu Erda Lusniati daten panjenenganipun Bapa Haji Agus Purwono ing saperlu dipun pasrahaken dumateng panjenenganipun Bapa Mujadi Ahmad Mudakir sekalian Ibu sekeluarga saperlu dipun wontenaken adat widi widono wisudaning pinganganten kekalih miturut tata cara adat ing dukuh windan mriki. Mbok menawi ing samangke panjenenganipun Bapa Mujadi Ahmad Mudakir sekalian Ibu sekeluarga kersa sesuluh dumateng anak Mas penganten kekalih ing saperlu putra putri kekalih menika putra putri ingkang soleh solehah mugi dadosa keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah bagya tentrem aman panggesanganipun anggenipun gebyur bebrayan agung. Semanten ugi panjenenganipun kadang besan kekalih panjenenganipun Bapa Mujadi Ahmad Mudakir dalasan Bapa Hadi Suyatno sekalian Ibu sekeluarga tansah manggih ayem tentrem aman ing mengajeng. Ing salajengipun menika panjenenganipun Bapa Hadi Suyatno Ibu Erda Lusniati ngasta angsul-angsul upakarti ingkang sakeparangipun ambuk bilih wonten kirang saha kelepatanipun panjenenganipun nyuwun agunging pangaksama. Mugi-mugi keridhaan sedaya kadang besan kekalih kadang besan kala wau Allah ridho. Napa kang ginayuh jinangkuh kang sinedya kasembadan rahayu sedayanipun. Amin. Ingkang angka 3 saparipurnanipun upacara adat widi widana Hamisuda putra pinanganten kekalih nun inggih anak Mas Bagus Imade Rostam Panjaitan bin Mujadi Ahmad Mudakir Ibu Rondiah
dalasan anak Mas Ayu Afia Cahaya Irianti binti Hadi Suyatno Ibu Erda Lusniati ambuk pilih sampun paripurna anggenipun Hamisuda putra putri pinganganten kekalih kawula dalasan Bapak Hadi Suyatno uga kadang sadana nderek nyuwun pamit. Mugi sak pamit kula sak ungkur kula saking dukuh windan pidalimpun Bapak Mujadi Ahmad Mudakir menika dumugi dukuh njuruk sowan-sowan wonten pidalemipun piyambak manggih gangsar lancar rahayu sedayanipun. Semantun iki pungkasing atur hambuk menawi anggen kula dalasan Bapak Hadi Suyatno Ibu Erda Lusniati dalasan sadono sedayanipun wonten kekilapan saha kekiranganipun bab sobo sita tuwin basa kula ingkang gonyak ganyuk menika kula tansah wangsul daten waduk tengklek manggon ing Boyolali wonten keladuk salaweng cilik nyuwun agunging pangaksami nuwun wassalam wabillahi taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh nuwun matur nuwun.